Sugeng enjing kanca-kanca, sinau basa Jawa bareng yuk. Swara ajejeg lan amiring. Apa to bedane swara ajejeg lan amiring? Ajejeg kuwi aksara lan cara macane padha. Tuladhane, aku tegese saya, salah tegese salah, dalan tegese jalan, anak tegese anak, jajan tegese jajan, panganan tegese makanan. Tulodo amiring. Amiring kuwi antarane tulisan lan pangucapane beda, luwih condong ke huruf O. Contone kepiye? Kula, tulisane kula, carane maca kula tegese saya. Kuciwa tegese kecewa. Swara tegese suara. Loro tegese